Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa manihtada. Kaum muslimin wal muslimat, poro pamiyarso ingkang dahat kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin, Allah taala tansah paring nikmat dumateng kita sedaya waget pepanggihan sami wonten ing mriki, saperlu sami-sami paring imut supados kita tansah nginget dumateng Allah subhanahu wa taala. Dalem badhe ngaturaken setunggaling hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang suraosipun mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing sapa wonge iman marang Allah lan dina akhir, nek ngomong sing apik, nek ra iso meneng. Para ulama ngendikaaken adhedhasar hadis menika, bilih menawi kita guneman nyaosi keterangan dumateng tiang sanes wonten tigang werni ingkang sepindah migunani murni, ingkang nomor kalih mboten migunani murni, ingkang nomor tiga setengah migunani setengah mboten migunani alias muspro. Nah, setiap dinten Kemis para miyarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ndawuhi malaikat supados paring laporan dumateng Allah taala adhedhasar punapa ingkang dipun lampahi dipun ucapaken dening menungso. Menawi ingkang nyata-nyata sae mbeto ganjaran dipun simpen dipun catet dening malaikat. Dene ingkang mbeto madharat isine dosa nggih dipun catet dipun simpen dening malaikat. Sing boten nenten ganjarane, sing boten wonten dosane dipun busak saben dina Kemis. Turahane beto munggah dumateng Allah subhanahu wa ta'ala kagem dipun tanggel jawabaken wonten benjing ing dinten kiamat rikala Allah ta'ala ngedum catetan amal dumateng menungso. Menawi tiang ingkang nampi catatan amal kalau ngagem tangan tengen, berarti kiyambakipun bahagia mergo kathah ucapan ingkang sae. Ananging sak kosok wangsulipun para miyarsa, dene tiang ingkang nampi catatan amal ngagem asto ingkang kiwa, pramilo tiang kalau bakal kapitunan amargi ngucap lan tumindak sesuatu ingkang mbeto dosa bakal natrapi dumateng pengucapipun mergo mboten sae. Pramila monggo kita sedaya dumateng panjenengan ugi para miyarsa, menawi ngucap utawi laku tindak kita kedah dipun emut-emut dipun enget-enget migunani murni nopo madharat murni. Menawi migunani murni berarti menika ingkang kita pertahankan. Mugi Allah subhanahu wa ta'ala ndadosaken kita sedaya tiang-tiang ingkang tansah ngati-hati ing dalem ngucap lan ngati-hati ing dalem tumindak. Lan mugi Allah ta'ala paring taufik dumateng kita sedaya saged nindakaken amal-amal soleh ingkang adhedhasar saking Al-Quran lan hadis. Amin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.